Yes, ini lagi. Nah. Ya Allah. Tapi truknya muatannya sangar ya. Di sih. Memang kemampatan aku itu sudah nganu jarak eh kuwi lho apa? Jarak eh anu. Jadi ki langsung anake nang mburi padahal kendel ya. Oh. Sumpah. Berarti ya wis aman. Mungkin nganu sing arepe wis bane wis mlebu siji. Sing mburi ban mburi kan. Goyang-goyang kuwi pisan kuwi truk eh. Wah, bler. Tapi berarti kuwi sing ana nganune coy, iso ana sing nyopir. Londone wis. Iya, tapi nyopir mau metu ya, Mas. Juga anak nang mburi. Lah sing lanang ngapa ndi metune? Sing lek kuwi sing lanang kese bar iki. Ijek mlaku-mlaku. Ayo Pak, metu Pak, cepet Pak, metu Pak. Ayo. Ya Allah, ya metu lah. Wis ilang sapa wis ilang kuwi? Ya tenurungi. Aku wis mulai metu kuwi kae. Iki lho ana wong malah medio lho. Ndi, ndi. Iki bar iki lakon malah medio-medio. Wis metu to lanange mau kok. Lah iki wong iki wis medio iki. Mbok nulungi kok piye lho. Londone sak nang aku urung. Wah, gender. Urung metu Pak londone, Pak. Wah, sempon, Pak. Sempon, Pak. Tu mau metu, Pak. Iki sopire metu iki, ra apa-apa. Sopire metu ra apa. Ora lho iki wong ndi sik. Wong sik sik ndi? Sok banget. Oh iki gur medio rotok iki lho. Kan kamarane oke, ra mung iki ta. Ya kok sik ora-ora iki sik wae iki sik. Mau tak duduhi wong sing nyebel iki. Sing dorong ngene iki. Ning kene iki. Nah, iki lho. Akhire iki sing dibo alate mau iki lak yo medeni banget ya. Oh, lha iki backsound-e apik nene ya kan videone. Go, man!